bismillahirrahmanirrahim wal aswahu tawikul aswa temen suni ngutama akan tafdila temen suni ngutama akan bayinat tawakuli ing dalem antarani pasra walik mergawe iku yakhtalifu dadi bedo opo tafdil biktila finasi kelawan beda-beda ni menungso, faman mongkau tawis sapani wong iku yakunu ono sopoman fitawakuli ing dalem tawakuli man ikulaya tasah khotu ora bendu sopoman ORA BENDU SOPO MAN INDA DOIKI RISKI ING DALAM NALIKANI RUPEKI RISKI ING DALAM NALIKANI RUPEKI RISKI GATI DUWIK GAK SUSAH ALEHI ING ATASIMAN WALAYATATOL LIULAN ORA MERDI-MERDINI NGALI SOPO MAN LAN ORA MERDI-MERDINI NGALI SOPO MAN NISU ALI AHADEN MARING Jaluk wong suiji minal kolki sangking makhluk Fatawakulu mongkau utawi tawakal Fi haki ing dalem hakim iku afdo lului utomo Lima krono perkoro fi kang tetep ing dalem tawakal Mina sobrinya tani sabar Walemujahadatilan merangi li nafsi maring nafsu Waman lan utawi sabani Wong iku yakunu ono Sopo man fitawakuli ing dalem tawakuli Man iku bikila fi maklawan Bedani perkoro zukiro kang Den tutur opo mak Gantwe-dwe susah Falik tisabu utawi Mergawe fi haki ing dalem ke maneka afdol uluh utomo hadron krana ngedohi minat tasahuti saking bendu wa lu ilan merdi-merdini ngali wakil lan aturaken alafdalu tawi kang luwe utama iku atawakulu tawakal wa utawi tawakal guna ing dalem kene-kene panggonan iku alkafu nyegah anil iktisabi sangking mergawe wal iradulan mingu wal iradulan mingu anil asbabi saking pira-pira sebab itimadan krana tetanggenanil qalbi maring ati al si Allah alallahi ngatasi Allah taala halimul lursobo Allah wa akilan den aturaken al afdalu ta bi kang luwih utama iku waliqti sabu mergawe wa idza ta la falan ing dalem nalikani dadi bedha apa tafdilu ngutamake benahuma ing dalem antaraning tawakal lan beda-bedani menungso fa ira datu utawi ngarepaken meligi ing Allah mongko utawi ngarepaken meligi ing Allah amma ando saking perkoyo Andos andos saking perkara yuzhilu kang nungkolaken apa mah anilahi andos saking Allah taala halimur subhanahu Allah madayatil ma asbabe ing dalem sartane perkara kang narik pira-pira sebab ing dalam sartane perkara kang narik piro-piro sebab minallahi sangking Allah fi muridi zalika ing dalem wong kang ngarepaken tajrid iku syahwatun kekarpan nafsu iku syahwatun kekarpan nafsu ...hofiatun kang samar minal muridi sangking wong kang ngarepaken suluk wa sulukul asbabi utawi ngambah piro-piro sebab lan utawi ngambah piro-piro sebab asyaghilati kang nungkulaken anilahi ando sangking Allah ma'adaya ya ing dalem sartani... perkara kang narik tajrid ing dalam syarat perkara kang narik meligi ing Allah wina Allahi sangking Allah fisaliki zalika yang dalam wong kang ngambah mengkono-mengkono asbab ikuin hitotun kalungsur ikuin hitotun kalungsur lahu kedwi man anirudbati sangking derajat al-aliyati kang luhur ilarudbati maring derajat adaniyati ad kang asor falaslahu mongkau utawi kang lueh patut liman kedwi wong Kodaro kang mesti Sopo Allah kusti Allah fi ing daleman asbabi ing perkorokang kang narik piro pira sebab Iku suluku ngambah asbab Iku suluku ngambah asbab Duna tajridi duduk tajrid Waliman lan kedui wong kodaro kang mesti Sopo Allah kusti Allah fi ing daleman Dak ya tajridi ing kang narik tajrid Iku suluku ngambah tajrid dunal asbabi duduk piro pira sebab Wakot lan terkadang teko Sopo asyaitonu syaitan lil insani maring menungso lil insani maring menungso bitirahi billahi. kelawan buang ing arah-arah Allah kelawan buang ing arah-arah Allah taala halimur subhanahu Allah fi suratil asbabi ing dalem bentuk pira-pira sebab au bil kasli utawa kelawan aras-arasen fi surati tawakuli ing dalem bentuk tawakal kaidan karena dadi rekodaya karena dadi rekodaya minhu saking setan minhu sangking setan Makanya kita selalu butuh kepada guru, kepada masyayih untuk membimbing kita itu. Kaya kula kaya yang tong ucap sopo setan, lisali kita jridi maring wong kang ngambah tajrid ala dirupane. Salik sulukuh kang utawi ambahane salik lahu maring tajrid iku aslahu luweh patut mintar kihiti tinimbang tinggali salik lahu maring tajrid Ilamata ngucapi setan ilamata sampai kapan ilamata tumeka maring kapan ilamata tumeka maring kapan tatruku tinggal sapa siro. tinggal sapa siro al asbaba ing pira-pira sebab alam taklam ana ta tok ora weruh sapa sira anatarkaha An ing temen suni tinggal asbab iku yatmau ngarep-ngarep opo tarku. iku yutmiu Ngarpaken opotarku Ikuyutmi ungarpaken opotarku Alkuluba ing piro-piro ati Alkuluba ing piro-piro ati Lima maring perkara ngarepaken lima maring perkoro Fi aidinasi kang tetap ing dalem piro pira panja kelemenungso Kang tetap ing dalem Piro-piro panja kelemenungso Faslubha mongkong nga mbao siro ing asbab, Mongko nga siro ing asbab, lita selama supaya selamet opo kulup, min dhalika saking mengkono mengkunu toma. Wayanta dirulan ningali sopo goiru kaliani siro, minkasa ing siro, maing perkoro, kuntakang ono sopo siro ikutanta diruhu, ningali sopo siro ing maa. Watanta dirulan ngenti-ngenti, watanta dirulan ngenting-ngenti sapabagaru kaline siromngka saing siroma ing perkara kuntta kang ana sapa siro. Wa ta wa sapa gairu kaliane saing sira ing perkara kang ana sapa sira iku tantadiru nganti nganti sapa sira ing mah min gairik saking ngucap sapa setan wayakulalan yen tong ngucap sopo setan li as babi maring wong kang ngambah bir-kira sebab ala dirupane salik suluku kang utawi aambaane saliklah maring asbab iku aslaw luwi utama iku aslaw patut mintar tinimbang tinggali tinggal saliklah Ummaring asbab mucape lauttarot tahala tinggal siro yang asbab wasalktaalan ngambah sopo siro tajrida ing tajribd Fatawakalta Mongko tawakal sopo Siro Moko pasrah sopo siro Allah ingatasi Allah lasso fa mongko beneng, mongko yektini bening, mongko yektini bening opo kol buka ati siro, wa ata kalan teko ing siro opo ma perkoroyak vika kang nyukupi opo ma ing siro, min indilahi sangking ngersani Allah, fatrugham mongko tinggalo siro ing asbab, liah sula supoyo hasilaka kedwi siro opo dhalika menggunu-menggunu sofa. Fa yu adi mongko nekaaken. fayu adi mongko nekaken apa tarku wa tinggal asbab alladzi rufani tarku huwa kang utawi alladzi ku ghairu aslahin i ghairu aslaha kang ora luweh patut lahu kudu salik ila talabi maring murih ila talabi maring murih minal khalqi sanging makhluk walitimamilan mentingaken walitimamilan mentingaken birizki kelawan rizki birizki kelawan rizki wal muafaku lan utawi wong kang den tolong ati lan utawi wong kang den tolong ati iku ya bahasu niti niti sopo muafak iku ya bahasu niti niti sopo muafak an huma sangking amro ini ay an hadil amro ni tuh gusi sang iki lah perkoroluru Allah zaini rupane amro ini yakti kang teko bima kelawan gawa Allah zaini asyaitonu setan fi surati ghairima ing dalem bentuk iliane Allah zaini lan lahu menawa menawa muafak La lahu manaw manaw muwafiq iku ayaslama yento slamet sapa muwafaq min huma saking Amro ini minum masa angking amro ini wayak lamulan weruh sobo muafak maabah tiing dalam sarta nini tini tini muafak anhu masa angking amro ini weruh anahu ing temen suni kelakuan iku layaku orati nemu opo ilama ing berkoro yuri tu kang resakan sobo Allahusia Allah gusya Allah kau nahu ing tini ma ay wujudahu tegese wujud ma min huma saking amro ini au min gairi utawa sangking liani amro ini wakotamalan teman-teman wisampurno opo alkitabu kitab ay, lubbal, ay lubbul usuli tegese kitab lubbul usul bihamdillah hi kelawan muji Allah wa'awni hilan pi tulungi Allah ja'ala namu gimuginda diakani ingkito sobu Allah gusti Allah bihi kelawan kitab Lima maring berkara amal nahu kang angen-angen sapa kita ing mah min kasrotil intifa'inya tani akeh ngalap manfaat bi kelawan mah maladina ma ing dalem sartani wong ake ana ama kang paring nikmat sapa Allah Gusti Allah alaihim ing antasi alladzin minan nabiyina saking pira-pira nabi wa nalan lan pira wong kang banget temene ai afadhili ashabin nabina tegese pira-pira utamane piro pira sahabate kanjen nabi Gese bir-pira utamai piro-biraro suahabate piro-piraro nabi, limu bala kotim kerarono. allain banget banget akan sidikin krana allain banget banget akan sidikin fiz zaki ing dalem watas dikilan beneraken wasyuzailan biro biro wong kang mati syahid ail qatla digesi biro biro wong kang den sedani fisabilillahi krana ngluhuraken agamaning Allah wasoliyahin lan biro biro wong kang saleh goiroman kang saliyane wong zikira kang tentu tur sapa wah hasun lan bagus sapa ulaika sangudhayane mengkono-mengono alladzin Sangudaya ini menggunung-menggunung Aladin, apa ini rofi konten Gawingan cani, apa ini rofi konten Gawingan cani, eh rufako Ategese biru-biru koncofil jenat Yang dalam suarga, Bian nastam tia kelawan yento ngalap suko sopo kita kelawan yento ngalap suko sopo kita fiha ing dalam jannah biru yatim kelawan ningali aladin waziarotihim lan ziaro aladin walhuduri lan hadir mahum ing dalam syaratani aladin wa ing senajan ono opo makor ruhum gon tetapi aladin opo ruhum gon tetapi aladin iku fidaro jatin ing dalam biro biro derajat aliatin kang luhur binisbati kelawan den bangsa akan ilah maring liyani alladhin wa min fadlillahi lan iku saking kanugrahane Allah taala halimur subhanahu Allah ala ghayrihim ing liyani alladhin annahu utawi temen setuhune ghayruhum Iku kot ruziko temen-temen Den Paringi rizki sobo goyruhum Arido ing rido bihali Kelawan tingkai goyruhum Wadahabalan ilang anhu Sangking goyruhum Opo ikti kodu anahu Nekotaken temen seni goyruhum Iku mafdulun kang Den utamani Iku mafdulun kang Den utamani Intifa'an krono Nafi'aken lilhas roti Maring nelongso Fil jannat yang dalam swarga Alati rupani jannat takhtali fukang Dadi bedo apa almarhumah ibu pira-pira derajat via ing dalem jannah ala qadri al'amali ngatasé kira-kirane pira-pira ngamal wa ala qadri lahilan ing ngatasé Kira-kira nikah utamani Allah alaman ingatasi wong ya kang akan sopo Allah min ibadi saking biro biro kaulani Allah wa solalan mugi paring tambahi rahmat ta'zim sopo Allah gusti Allah wa salamalan mugi paring rubah keselamatan sopo Allah ala sayyidina ingatasi gusti kita rupani Muhammadin gusti kan jenabi Muhammad wa ali hilan biro biro keluargane kan jenabi wa sobilan biro biro sahabat kan jenabi jenabi zakarohu ing dalam kapan kapan iling ing Allah sopo adzakiruna biro biro wong kang iling wafalanan Lali Andigri sangking eling Allah sap na pira-pira wong kang lalikola da so apa mualifu wong kang ngangit lubullusul Sayuna rupane Gusti kita mau laan bendoro kita Syekh Mas Sykh Islami kang dadi gurune pira-pira guru Islam Malikil ulama ik kang ngratoni pira-pira wong alim Al-aklami kang koyok gunung Alime Abu Yahya ruppan Abu Yahya Zakaria rupani Zakaria Al-amsou Kang bangsa so tedhak turuni sahabat Ansor Asy-Syafi'i Kang bangsa so mazhab Syafi'i nawaro mugi-mugi madangi sapa Allah Gusti Allah dari hahu ing pesareane Syekhul Islam Abi Ya' Zakaria dhoriahu ing pesareane Abi Ya' Zakaria wa nafa'an lan mugi manfaat ing kita sapa Allah lan mugi paring manfaat sopa Allah ing kita wal muslimin ala ni pira wong muslim bi barakati kelawan kebagusane Abi Zakaria wa kana lan ono apa alfaru rampung min talifihi saking nganggit lubul usul iku sami nasara tanggal 18 Syahro-romadona ing dalem ulan-romadon, sanata, sangatu ing dalem tahun sangatu seluruh.